Tapi tegur didol ya nih. Sak sawune sak nongkone. Oh biasa. Kang mbok dirakmat kuwi to yo. Sawer Sawer kuwi ra ngerti. Kuwi ono sing stres. Nek ora medhe konggonan dulu yo anake kaya putune bakir kan diultarane mesti ngono kuwi. Putune bakir sing urip apa sing meninggal? Putune bakir sing urip kan ono sing Anake anu. Ada apa? Ae Joko lah sing wedok iso ora jenenge. Supre. Supre to. Oh, Terus lanangnya Preman. itu? Preman. Memang ganang preman. Anake bakir lanang itu? Wedok. Wedok Supre. Oh, Mantune Joko. Tapi ora nang kene yo. Wani yo rame yo bocah kuwi yen mah. Ketok ndagel ya. Rano kuwi sepi. Oh, tahu aku ngene. Mah pidato barang Ndonga apa ndonga barang. Mbah Ali diparahi nek supare. Mas gaya sama cahaya rame. Tahu kok nang ngene iki putune sapa iki macam macam. Oh, nek bakir. Assalamualaikum warahmatullahi. Siap. Oke. Satu. Kowe lho merah. Wah. Tahu kalau urung pisan putune sapa nang masjid aja. Oh, bakir. Nama jite ngejak kene. Lah iya. Pas lebaran nek salaman. Oh, pas bodo wae yo. Rame nang mbok kelas keluargane buake walah wis ngebuak ya. Buah. Ono es krime kan. Es krim mutuan wae lho. Nyiduki dhewe-dhewe ngegelas ya. Yo. Kan Jayani barang. Sampe enten. Ya ya. Nah, yuk. Jam